kok kira kok kira kok kira kepange apa lah niki tokoh dari Rongoseno mantep Pak Yanto niki pun jadi niki rawuh pun mantep nggih mengke retak-retak nih teko ini Pak tenang kalau tahu dipetek ini gue Mas Waris rasanya kayak dipedioti enak tenan muga-muga niwun gerajakan ya Mas Waris iki Halo, baik Mbak Sidik gitu. Mbak Sidik yang di mana nih kalau Mas Haris ini namanya Mbak Sidik. Dilakoni, ya tak silih, boleh oleh. Ini aku tercatat menika pagelaran kawula ugi dipun sengkuyung kalian PJR utawi Fajar Sound System ingkang mijil saking Tanjung Anom menyewakan sound system, genset dan servis semua elektronik, servis mesin cuci dan kulkas. Iki mobil panjenengan badhe kersakaken monggo saged menghubungi kontak person menika wonten mriki mangke saged nyuwun sampun. Halo, timun pahit, gerajakan Banyuwangi apa timun pahit? Aduh, mana timun pahit is? Kan Banyuwangi wae lah, Mas. Loh? Kan Banyuwangi wae. Aduh kok, Mas. Mbak, timun pahit atau gerajakan Banyuwangi? Derek, Pak. Kira-kira mau dibuatan nomor-nomor derek. Oh, timun pahit. Timun pahit sih ngomong mau. Jojokan. Sawer sih. Tidak, nyawer. Lancing jalur lagu. Timun pahit. Jalur lagu ke nyawer. Tinando. Kidul masjid timun pahit tinandorna kidul masjid Kunas ganes lawong kowe sing ora bareng sudah